Jan lengaleng sayang caping gunung make bineka laben lake inumena son bersek gak sabar. Penonton di rumah ya gak sabar. No studio gak sabar. Dilanjut lagune. Oke? Ono lagu bagus kaya Arjuna. Bagusnya kaya Arjuna. Niki sarangan kali Yusmia, kali penari mangke kalajengken ora tau mulih. Wah, belakrak terus. Minggat iki. Ya aja kenal wit jarak mang apa. Ojo ngono tah kono. Ora tau mulih sareng kali Cak Latif Nur Hasan. Iki juarae sing ngarep wingi kok. Iya. Oke, bersama Barada Unesa Surabaya.